Kas. Sopo lur critakno? Walah, curang. Pas dulu. Opone lur? Wah. Yo, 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 beli, yo, seru, yo, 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 nanti kena sing seru, yo, ngetik kamera, sing seru ulangi. Yo, yo, sing apa ya ulangi, sing seru. Yo, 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 beli ngetik kamera. Ulangi. Meneng. Yo. Yo, ngetik kamera. Ngapain saya seneng ngono to? Yo. Aja tapi ra iso gendeng ngono to wae langsung. Lu piye iki wae ngono to? Ulangi. Ngetik kamera. Oh coba kayak seneng. Lagi yo. Coba kayak sih. Yo. Alah. Yo. Ngetik kamera, enggak narang ngetik kamera sih. Yo. Yo. Kaisar TV matur nuwun lur, salam seduluran sak lawase lur. Subscribe